warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bi nasta'inu ala muriddin ya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurratina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa dzurriyyati ajma'in amma ba'du. Khatran taromin para alim, para ulama, wabil khusus tumanteng Bapak Kiai Ghazali, Bapak Kiai Rafi'i, Bapak Kiai Syamsul Ma'arif, Bapak Agus Salim lan sedaya ustad-ustad lan boten saged kula sebut asmanipun setunggal persetunggal, para sesepuh lan binisepuh lan para perangkat desa, wabil khusus Bapak Lurah lan stafnya yang saya hormati, serta tamu undangan wabil khusus Saibul Haja Bapak Haji Yuhron beserta istri yang saya hormati. Pertama-tama monggo kita bersyukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala karanten wonten siang menika kita sedaya tasik diberi limpahan rahmat taufik hidayah serta inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga wonten ing siang menika kita saged ngrawuhi undangan Bapak Yuhron dalam rangka walmatul arus inggih menika ngundhuh mantu atau menikahkan putrinya yang bernama Hanim Fitriah mendapatkan seorang jejaka dari desa pinggiran nggih, soalnya rodok minggir niki Pak. Pinggiran Kecamatan Sukodadi ingkang kaparing asma Bapak Abdul Qadir Sarjana Pendidikan putra Bapak Marjo yang alhamdulillah akad nikahipun berlangsung kalau wau jam sedoso dalam keadaan lancar boten enten halangan sunggal pun apapun. Kaping pintunipun shalawat wassalam moga salib limpahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun sampun nadakan kita saking zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan yang kula hormati, kula atas nama Bapak Marjo sepinda kula nyuwun ngapunten kanca kata-kataipun menawi kerawuhan kula sak rombongan. Anggenipun kula beto ten mriki kirangan wau napa niku mau jajan dundang lak sependangipun wonten ingkang kurang cecek dumateng keluarga besar Bapak Haji Yuhron. Kawula atas nama keluarga nyuwun ngapunten sak kata-kataipun. Lan kaping kali kula matur suwun sangat atas sambutan yang telah diberikan kepada kami baik berupa hidangan, tempat ataupun perlakuan yang sangat istimewa. Kami tidak bisa membalas apa-apa hanya ucapan jazakumullah khairan katsira. Semoga amal Bapak Haji Yuhron sekeluarga dibalas Allah Ta'ala dengan balasan yang berlipat-lipat. Yang kedua kalinya kami atas nama keluarga Bapak Marjo menyerahkan, karena ini tadi pasrah manten ya, sakjane sing estri diserahno ten gone sing jaler nggih, tapi niki keranten nggih prosesi mawon pasah manten Mas Abdul Qadir kula pasrahaken dumateng keluarga Bapak Haji Yuhron. Bapak Haji Yuhron senajan Pak Qadir niki sampun sarjana keranten kawin tasik sepindah niki nggih dereng pengalaman napa-napa nggih. Kula atas nama bapakipun nggih niki nyuwun dumateng Bapak Haji Yuhron bok menawi enten kelinta-kelintunipun Bapak Qadir ten daerah niki nggih, daerah Belawi nggih. Nyuwun dipun tuturi lan dipun elengaken. Lan kula nyuwun ampun ngantos Bapak Abdul Qadir niki dipun anggap putra mantu, tapi kula nyuwun dipun anggap putra piyambak. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kap semanten kum-kum mawon kita sedaya ingkang hadir niki angsal barokahipun kemanten nggih. Soale dongane barakallahu lak wa barokah alek wa jamaah bainakuma fi khairin nggih. Barakallahu lak nggih, muga-muga dalam keadaan seneng nggih barokah. Wa barokah alek lan muga-muga dalam keadaan susah nggih barokah nggih.
wa jama'a bainakuma firqan, lan dikumpulkan antara mempelai putra dan mempelai putri niki ten gane napa kebagusan lan kesaenan. Lah niki nek kita nekani kebagusan lan kesaenan niki yakin bakal angsal cipratane barokahe kemanten berdua. Cekap semanten riyen keranten sampun siang atur kawula kula atas sama wakil saking Bapak Marjo mbok menawi milai awal ngantos akhir enten kirang cecek dumateng bapak-bapak kula nyuwun ngapun sakatipun hadanallahu lihada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.